kan sing. Kok apa guyu wae cah cilik. Gumoh-gumoh. Yo, ngelmu. Yo. Ayo prokonco awal riwono rukuni Islam ya Allah iku limo sahabat loro rukun siji bisa siro kelawan kabeh bidone kakoni salat kabeh dalune bayar zakat kabeh poso nang bulan Ramadan Bendi maci kabeh maci lamun puasa Iki mau saka omah ya ora klamben ini kok. Sapa? Sampean. Cara mang klambi apa gejangan ini di klambi apa? Klambi ming telu kok. Sesuk tak pesenke. Apa nih? Sapa? Murid mbahmu ku murid Irul. Labnya Yakin kowe Irul iki biyen pondokan yo an. Ngakira ya pinter kuwi. Ndak rasa angkatan ro sampean Mas Teguh. Amben seangkatan Irul iki karo aku. Go. Nek dhisik aku. pinter ngakali. Sampean ning pondok bagian apa Mas Teguh? Oh yakin aku ku lho Jumatan tertib aku. Keri dhewe. Apik. Ora nyituke banyu diwundu. Ora apik banget kok. Oh dikoke. Heeh. Oh alah. Nek kowe apa kowe? Aku. Heeh. Aku wong poso ki aku ya tertib. Tertibe napa? Aku gugahi wong sahur. Oh, ya kowe apik ganjarane yo kayak kabeh. Kalau lagune aku sok anggere gugah poso, aku lagune ngene. Buka melu buka. Sahur melu sahur. Ayo maksudnya ngono kuwi lali awalane. Sahur melu sahur. No sing anu. Lagune kleru ta kowe iki? Ayo wong aku dingetku lho. Wah, Macan. yakin. Kowe nek kowe oleh bojo iki yakin. Kepiye? Nek kowe Heeh. mulai iki Heeh. anugerah. Anugerah. Ning ini oleh kowe musibah. Ah kok iso? Ora ambemu kok bego ngono. Iki le cili. Cilik. Burung pipit malah gedondong ngono kae. Heeh. Minta duit dong ngono. Ah ya. Duit ya duit. Iki biyen SMA-ne ya sampean ya pangkling. Gago sapa? Kacamu mati apa ora ketok iki? Ah sing loro nandi yo. Iki biasane wonten Eh, kuwi. sing loro gek ngeyek. Ngeyek. Heeh, Oh. nang RSPD. Oh, tak kira bakul. Tambal ban kae. Oh, tak kira aku iki tukang tembel ban. Kakine lho, kakine. Heeh, jajal. Iya, iya. Ajar kene. Kowe nyanyi kowe jajal ayo. Aku ndredeg e. Heeh, kowe nyanyi kowe jajal. Ngarep. Heeh. Ngarep. Ngene lho, ngene, tak contohi. Aku iki tukang tembel ban. Rezeki sadalan. Sur. Rumah sak omah edan kabeh kok kowe. Wah, nopo to nang kene bak-bak melu montolan nang kene. Ora di ngono kuwi ku. Yo. Ah bojomu setro kok kandas sampe kepiye? Yo, Yo, sik. kok yo. Lah kok iku. Hadapan gerak. Ada mana? Kok ora salah lagu dhisik. Kowe ora ngerti. Nah, iki tak tes saiki. Jiro lupa. Wah, pas saiki. Pas wis apa? Lagune apa? Mafailatun. Iya kayak wis gede-gede kan lho. Aja jamu. Aduh, ngono lho kayak. Iku ora tau latihan Mas Teguh. Mafailatun mafailatun mafailatun
Wis dadi ra ketok. Go. Ajeng jret. Ayo rodo-rodo jadi cekeli. Ah iki kesempatan nganu, go. Apa? Heeh, flash-e duripke. Ning ya kuwi jaga-jaga ya, iki wong peteng-peteng ya barang bawaan dicek meneh. Aja. HP, dompet, monggo dipun diperiksa. Gendaan nggih gandeng. Yo sing go pacat dicekeli sing kenceng. Cekeli Mas Irul. Heeh. Sing rodo dicolke yo. Asidor. Apa? Iki Siap. Mari maju, Bro. iku ora ketok kabeh wong iki. Ya mlaku sik wae. Sapira sare waktu biyen lucu dhewe langut terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng Dek apa wis lali sliramu